nalikane hati ki ise podo podo trasno swara mid in serman kok apik iki ya tanggane. Nah, serman aku di sekolah SD serman nek rasa seru ra mana yule ayule. Yen gak nyoblos kowe barang di. Iya, serman. Yen kowe mang loro padha bu. Serman ana calon loro, Suwanto kali sapa Mas Cike cek urip ora. Amin. Nggih, gak sing Serman kok, kare nggih, kare Rois. Nggih. Monggo Mas. Bunga kutan. Nah. Po upama ning saiki Joko Porondo. Joko Porondo. Made in Serman. Rondone kono. Ora. Dudone ngono kene prawane lho Mas. Lah aku kok tau manak to, Dik, kok jahitan iki. Wah, aku iki ngendok kok gak manak. Wes, iki sita podo. Wes, siap, Bon. Neng nganti nggon ku goleki Cici video sote curhat berarti ya. Oh iya Mas Jayat Seno kaya ngene lalakon
sing.